dan ini penggembira, penggembira kok nyawa itu. Wah, elok elok elok. Terima kasih. Wah, nah ini kalah nyawa ini cewek ini. Terus nih, diam. Ayo, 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 ya. Ya, ayo. Maka jalan. Maka jalan. Bojone Jaya Brata niku sinten Pak? Kata cacine wis takon bojone. Nyuwun. Iki generasi muda dalang. Nggih. Nek ditumbuh sik nek mung tek lagu iki. Nggih. Salah satu masalah loro. Nggih. Iku dikono dodo apa padetan nggih. Oh, enten. Sakit mengke. Ya, ditangi Mas. Ya, ditangi. Yo. Monggo Pak. Kendelira jamak ya iki, pelopore ya iki. Kene Mas Gusti, parani aku Pak Pak Sleng, ompole ta bagus. Anu bojone sing kuning sinten, Pak? Kayane Pak Dipurboro no. Oke. Okay.